Walah, iki kilo bolo nek ra percaya iki. Iki kilo. Luar biasa tenan iki. Iki kilo. Terbang itu ora ono sing cilik. Kali Sugan Kidul, tapi kudu ngerti titik-titik spote lho bolo, ora mek waton. Waton menyang kok ya ora poin. Kalah karo wader pari. Aduh. Sakme iki. Sakmene-mene iki bolo. Kurang kepiye nek sakmene iki kan ya apik to. Iki lokalan Kulon Progo lho, sakmene-mene iki. Lho. Sejelas aja nganti salah. Titik spote nggon iwak. Nek nganti kleru ya ora sida poin bolo. Cemplung wadah yo. Iya. Pelung.